Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Boten. Aku ye, sinden jaran aku ye. Dereng kagungan jaran. Ora duwe jaran, yo mesake wis semono wis laris, kondang ayu pinter kok ora duwe jaran. Mbah jaran ra ono sing gelem, angger tak jedhaki mesti ngono kuwi jarane. Heeh, terus bar kuwi mereka hai, toprak. Lah iya. Ngopo kuwi jarane ngopo? Ngopo kuwi kok toprak-toprak? Lah ayan mergo ngerti sampean sing kaya ngono kuwi ayune ngono. Lho, wong lanang iki lho, Mbak, yen nyedak karo sampean, mesti yo mikir. Sebabe apa? Cantik, pinter, kondang, suarane S3. Waduh. Lho, kaya ngono kuwi kan mesti minder sik. Lek ora wong sak ndure sampean, kuwi angel tenan. Lah, delalah aku elek-elek lak dosen to. Nggih. Dadi lumayan rada imbang karo sampean ki dadine ngono. Oh. Dadi kudune sing tak goleki upama iki mergane aku ya sinden, terus biasane ya ning nggon wayang kulit, terus ya wangune ya dalang, tapi ya sing dosen, ya sing kondang, ya sing kira-kira iso nguripi, iso nafkahi. Ning nek wis ndek bojo piye? Lah, itu kan bisa dibicarakan. Lho. Kabeh iso dirembug piye carane mrih apike samudayanipun ngono kuwi. Ngoten. Nggih. Bukesi bubuk to ki mau. Panjenengan sebagai seorang dalang, berarti kula ngalap berkah boleh? Boleh. Sebagai aku dalang junior, ngalap berkah sama dalang senior boleh? Boleh no. Salim boleh? Jan, tanganku ora tak umbah 7 dina, Pak. Ya kan apa ya, saya kan corone ngalap berkah. Panjenengan kok malah rasa ngumbah panjenengan, yang nggak ngumbah ya aku. Karena aku yang cari berkahnya panjenengan. Oh iya. Kalau panjenengan pancen dalang, aku boleh tanya sesuatu nggak? Boleh, monggo. Piye pertanyaannya kaya apa coba? Pertanyaannya, wayang cewek nih, wayang wadon. Wayang wadon opo sing paling mesakake? Wayang cewek mana yang paling kasihan? Dewi Kunti. Dewi Kunti? Ya enggak. Lah kan ditinggal bojone mati, akhirnya dia ngopeni anak 5. Sakne lho. Ra sepiro. Paling mesakake? Anu, apa kuwi jenenge Gendari? Gendari soale? Bojone kan tunanetra. Tunanetra. Heeh. Biasa wae. Lah sing paling mesakne wayang wedok sapa? Anjani. Kok iso? Anjani aku untuk mencintaimu walaupun aku tidak memilikimu. Ajani aku untuk mencintaimu walaupun aku tidak memilikimu. Aku bareng kowe muni aku malah pengen dadi jaran aku. Terus aku lah jawab anjay. Iya. Anjir. Terus siji meneh. Apa? Wayang apa sing iki mau wedok? Saiki wayang lanang. Apa? Wayang lanang apa sing paling jengkelke? Yo. Sengkuni. Kaisa. Loh, lah Sengkuni kan lecet tukang ngapusi. Ya ora kok Sengkuni. Liyane sapa? Dasamuka. Dasamuka mergane? Nyolong bojone wong. Ah, ora biasa wae. Lek aku jane kok colong ya gelem jane. Nah. Tit. Bima. Kok iso Bima? Bimanapun aku memejamkan mataku selalu terbayang-bayang wajahmu. Waduh iya. Tak takoni genti. Apa? Wayang apa sing paling mesra? Wayang sing paling mesra Janoko. Ora iso salah kuwi. Bojone Kan akeh. itu bojonya banyak. Bojone akeh mesakne no bojone liyane. Mesra Puntadewa. Ora iso. Anoman. Ora iso, salah. Apa? Werkudara. Kok bisa? Kowe ngerti Werkudara? Angger wah, tangane lak mending ngene to dek iki. Terus Kan karepe apa? Karepe kan yo ora apik kaya ngono. Angger pethuk wong mesti wah ngono kuwi lho. Kuwi emang artinya apa? Eh? Artinya apa? Dek iki kan jane jos to. Apik kuwi ning le ngelem karo wong rapati diketokne mulo diselempitne rene. Wah, ngono kuwi lho karepe. Oh, kok padha gumujeng ta simbah-simbah kok gumujeng? Berarti ana arti liyane. Nggih napa mboten, Pak? Werkudara tangane pripun? Tangane pripun? Tangane nggih to, mesti didlesepne mriki to. Lah nggih nika wayang tersaru di dunia nggih Werkudara nika. Ayo nggih.
Ngoten niku. Alah, Werkudara kok ya saru to ya. Nggih, menika kula ngaturke gunging panuwun nggih. Nggih. Untuk Pak Supriyanto sampun nimbali kula saged sowan wonten Sukorejo. Suko ha? Sampeyan bolak-balik ning Sukorejo to? Ponorogo. Ngarani Sukorejo. Sukorejo. Rejo. Suko wis ngarani Bahagia. Oh iya, Rejo apa? Rame. Oh rame, bahagia ro rame. Berarti Sukorejo iki kabeh wargane bahagia karo rome. Ketara iki tumplek-blek sak okeng menungso menika saged nyawiji Tumplek-blek ora tumplek-blek. Masalah Banyak dadi itu sinden loh, wis suwi apa enggak tumplek-blek ora ngono. Tumplek-blek. Tumplek-blek. Ya, tumplek-blek menika. Lan juga congratulations selamat untuk manten ke kalih. Menika Mbak Vaprilia apa Weprilia ya? Veprilia nama Mas Bobby. Lah iki nek ndongake cara Jawa ki rada angel ya. Karena ada istilah-istilah yang susah. Munggo-munggo temanten ke kalih sageto atut runtut. Apa sih atut runtut? Sik to, kowe jane ayune kok pekok to bae. Itu loh, bahasa kalau mendoakan manten itu kan pasti atut runtut. Atut runtut. Walaupun tulisannya ki u lek maca ki tut. Atut runtut. Artinya apa? Tegese iki tansah rukun ngalor ngidul bebarengan. Oh, atut runtut. Reng runtungan. Reng runtungan. Apa enek wong rabi ngangge reng barang iki lho, sak usuke katut niku. Apa sih itu artinya reng runtungan? Atut runtut reruntungan. Runtungi tegese mlaku. Wong loro mlaku ngalor ngidul bareng terus. Mula reruntungan. Bareng terus. Lah nek arep anu pipis apa ngiseng piye? Nek bareng kasar-kasar. Mbok BAB apa teng wingking ngono iso. Ten wingking itu rong mesti kuwi. Ten wingking nek masak barang ya ten wingking. Oh iya. Mbok BAB ngono lho. BAB basa Indonesia, basa Jawane apa? Ngising. Susi budrek dhewe aku ora. Loh, pancen Jawa itu angel kok. Aku aja mencari kosakata to, sampai sekarang nggak ketemu. Tadi atut runtut. Ada juga yang susah namanya nanak nunu. Nah, ada itu. Ya apa to kuwi? Nanak nunu. Nah, nunak nunu. Ayo. Nunak nunu iya apa, Bu? Ora ngerti kok nunak nunu. Ada. Heeh, ning awake ora ngerti to sampean. Enggak. Nunak nunuki wong loro. Nunak ki aku, nunuke kowe. Dadi Oh, itu susu sama pegel cewek. aku susu ora. Ayo ngono. Kuwi angel kok Jawa pancen. Ada lagi tetek bengek lho. Angel kuwi yo tetek bengek apa? Tetek Apa? bengek. Ayo. Apa tuh tetek Yo kowe ora bengek? jelas pokoknya biasanya dengan perlengkapannya pamane. Sajene iki antarane ingkung terus uga golong, terus ana kembang semedan tetek bengeknya ngono kuwi tegese dan lain-lain maksude. Oh gitu. Oh. Oh, banyak gitu. Banyak. Berarti iki kabeh tetek bengek. Aku Sa sih. oke iki kabeh saking oke kan namanya berarti tetek bengek iki. Oh iya, ya wis Kabeh. kono sak une-unemu. Aku mikir omonganmu suwi-suwi asam lambung dhewe to. Ayo. Lah kenapa kok asam lambung? Lah omongane iso aek-aek kaya ngono. Ya kuwi. aja dipikir, dirasake aja. Masa nggak nyambung sih Prono seprene sih? Ya iya. Ning jane nyambung ning enek lampu merah e lho dadine akhire ora iso nyambung-nyambung, ora iso ijo ngono lho. Ya wes iki aku tak apa ya biar semakin nyambung lagi aku Sik tak bawa. didungakne sing lenggah Lah tadi- semene kian lho. Oh samono arep diodongake kabeh ya. Oh. Sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing pagelaran Ringgit Wacucal dalu menika dening dalang kondang Ki Cahya Kuntadi kula dongakaken mugi-mugi sehat sedaya. Amin. Tinebehaken saking suker sakit lan sehat panjang yuswa. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah lumintum bluber bleber. Omongane iso ting pecuwotot ngono to. Gumun ngono ya laris lho gumun. Yang penting itu ketulusannya Pak. Oh, Yang ketulusan. orang tuh tahu aku ki tulus ndongakno ngono lho. Dadi iya. engko nek ya muga-muga sing do duwe petanduran
TP tanduran, tanduran, paringi pertanian sing apik. Tumbuhan-tumbuhane sing apik, sing do pedogong-pedogong paringi gula murah ado larang bati sing akeh banget. Pedagang ora dadi pedogong ngono kuwi. Bakul-bakul ngono lho. Oh, bakul. Lah, bakul itu yang buat sego. Kayak bakul. Bakul glimpang sing aneh dari Salatar itu kan. Uduh, kayak gundul. Anyel aku. Bakul. Sabar, tenang. Ada sego. Sabar dulu. Ini tadi ada panyunan loh, Pak. Apa? Tadi dari Salam Rahayu, nuwun kula Slamet Raharjo. Ngaturaken nyuwun lagu panggodaning katresnan kula bawa piyambak nggih Pak Cahyo suwun. Suwun. Kula nuwun padalang kula Mbah Teguh Santoso. Nyuwun lagu ninggal katresnan dipun garap Samboyo jaranipun Winong. Loh, piye maksude? Mbak Winong jaran kok jaranipun Winong. Lah iya. Mbak Elisa sik jumeneng. Matur suwun niki wau sampun dipun pinangkani. Nggih, sing badhe nembang piyambak sinten mau? Manika wonten Pak Slamet Raharjo. Pak Slamet Raharjo. Oh Ya. nggih, mumpung tisik longgar monggo Pak Slamet. Katuran minggah wonten ing pepanggungan. Monggo Pak Slamet Raharjo. Slamet Raharjo, monggo Pak Slamet. Nggih. Coba Pak Slamet, monggo Pak Slamet. Nggih. Slamet Wilujeng. Wilujeng ayo mriki. Ayo, monggo Pak Slamet mriki Pak Slamet nggih. Kutak tang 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 tang. Yo nggih, memberi support kepada Pak Slamet. Ya. Oh, Pak Care. Pak Care toh? Mantan Pak Care. Oh, nggih siap. Siap. Monggo Yo, Pak. Mas Noval yo. Yo. Horek panggungipun Pak Care langsung wah. Mantap. Assalamualaikum Ki Cahya Suntadi. Oh, Cahyo Sun Gondrong. Suntadi. Kuntadi lho aku matur kuntad. Tadi nggih. Sekalian garwa kinasih Waduh. Ibu Sukasi Rahayu. Nggih. Tan kantun kru Madangkara. Apale Pak Care nggih nggih. Nggih. Pak nun sewu jenengan pensiun ngasta dados carik niku tahun pinten? Wah, bledhem. Cuh. Mboten. Rikala semanten tahun 2011. Nggih. Nggih. Pensiunipun. Nggih. Mboten lho Pak, kula niki angger enten tembung carik niku rada bingung raos kula. Upamane jenengan Pak Lurah nggih, lek ngundang mesti akrab mesti. Piye kabar murah? Apik, pajeke lunas, lunas. Upamane jenengan Pak Wo, piye wo kabare? Apik. Engko nggih monggo. Nggih. Kirek. Garapen. Wis tak cegat ya aku Mboten. nol. Lah, sakmula sakniki diganti Pak Sekdes kan niku. Walian nggih mboten ngangge ngoten niku. Lah ten pundi malih-malih Pak Sek. Nggih. Nggih. Pak Sekdes ngoten Nggih. nggih. Niku lho kali Mbak Elisa mosok jenengan ketok ora tertarik madhep mriku lho. Panjenengan tertarik kali sinten to, Pak? Dalem Kali sinten tertarikipun, sinten Madangkara. kula putra pas kata. minggah ditarik kalih ri niku. Oh niki to? Nggih. Oh niki malah tukang tarik pancen. Kok ri. Ri sinten to? Duka niku Nek. Goren. Goren to. Oh. Sahabat Goren.
Nggih, sing rambutnya kaya landak niku to. Nggih. Niku wonten pundi-pundi wajan. Nggih. Kula menawi komen wonten anu pas penyan niku nami kula kan mboten Slamet Raharjo. Nggih. Nganti kula iki bolak-balik komennya kapan ya pinanggih karo Ki Rek Cah ya Kuntadi. Kleresan menika wonten dalipun Pak Lurah. Nggih, ngaturaken sugeng dalu ugi kunjuk trah Baraya Agung. Bapak Supriyanto miwah garwa lan keluarga agung. Anggenipun kagungan kersa mugi-mugi gangsal lancar, mantenipun atut runtut selaminipun. Amin. Nggih, dongane niku mawon singkat padat. Kula iki nek ra di dindinge sampeyan nek. Mboten niki wau lho, Mbak Elisa kan takon jenengan pengen nembang kali Pengen sinten. nggih kali sinten menika Oh, ngaten. Nggih. Pun to kula niku nderek anu Pak Sahya nek sarene ingkang jumeneng menika Mbak Elisa. Oh, nggih. Terus Dados niku kalih mawon. kula nggih. Nggih. Lah nggih nganu rada mepet. Oh, mepet. Lah nggih to. Kok rada ndredegnya apa ya? Biasane iki ora lho. Ono getaran-getaran ya, Pak. Nggih. Namanya cinta, Pak. Nggih. Bapakne napa, Pak? Nggih. Bawane Oh, nggih. Biyen aku rak wes kandha Tepuk tangan untuk Pak Slamet, suarane jos. Banter. matur Nggih. nuwun. Kulino adan to Pak jenengan? Dalem. Oh nggih. Lah, Estu menika. lah tenan to ketok lek ngastomi iki ketok lek tukang adan nggih. Pripun rada mepet ngoten. Nggih, nggih ngoten niku adan. Kula nek mboten mepet ora marem. Wah, yo mepet Mbak Elisa no ben marem. Ah iya, iya. Caket. Nggih, kapan tuweke ayo ngono. Mas Taslim ndi? Waduh, apal nggih. Ampun cemburu Pak Taslim. Nggih. Marang sira duh wong manis Kali astane dicekel ra apa-apa lho. Pak, kesempatan kapan neh ayo nggih. Kang Mas. Ayo. Napa nggih pancen manis tenan? Apa ya tau mbok rasake tenan nek aku pancen legi to Kakang Mas. elingo jroning bebrayan Apa sing kudu tak eling-eling Kakang Mas? Nah. Pak Sari, Pak, jenengan mboten wani nyauri wedi lek ilang cakepane to mriki. sing dieling nek bebrayan ki ya nalikane Wah. ketemu sepisanan kae piye dilestarekne. Aku cinta padamu ya terus kanggo selawase. Wah, amin. Wong lanang iki biasane angel diugemi omongane. Nah aku Pas yo ora koyak-koyak pantun kaya apa. ngopo ning nek wis duwe njuk nglali-lali karo aku. Ora diajeng. Tenena. Nih, Tenan jare. nggih. Nek nyeluk diajeng kita. Kebak panggoda ayakti Jane panggodane niku napa to Kakang Mas? Sakeh godane iki wong wedok apa tiyang kakung? ora ngono jare. Aku ku yen ora ketemu sliramu kuwi tenan kangen rasane ngati. Omongane carik entut. Rasa cemburu.
Rasa Ora. cemburu. Aku lek ngono pengen aku kapan-kapan ayo. Pas Mbak Elisa pentas nanti aku kan nyumbang bawa ayo. Nggih. Lek dalang ini kan peke warung ngadeg lek bawa kan kendel lah. ayo. Dalang yo jatahe debok kok. Piye? Dalang yo jatahe debok. Debok Ngelus-lus rapopo. debok. Ora apa-apa, aku nyawang debok kan malah entuk dhuwit. Lek nyawang sinden malah kelangan dhuwit. Oh lah yo bener. Hati-hati lho Pak Slamet, sampean ndang tek lho dompete kuwi sini. Mboten, Pak. Heh. Nggih. Rubeda. Rubeda. Heeh. Kang ngribeti Mas Wong ayu Ya ampun swantene panjenengan ki lho. Bucare pundi bucare? Busare ten griya. Oh, lah nonton streaming boten. Streaming ora apa-apa, aku ki pokoke metu. Nggih. Pokoke bali utuh nek bojoku iki sembodra ora apa-apa. Sampeyan ora ngerti to, Bucare. Mbak Elisa. Nggih. Mau kok ngomah, Pak Nggih. Carik pamit rene to. Nggih. Bu Carik iki diombeni obat tidur. Dadi ndelok HP ya ora bakal sare iki panjenengane ayo. Nggih. Hamba aja salen Wah, kaya ketoprak tenan mlakune ayo. Selaga yati wong ayu. Waduh, Terus pundi Kakang Mas? Aja ngowahi-wahi padatan ya. Ngowah-ngowahi padatan kados pundi? Upamane yen aku kundur utawa bali saka paran kuwi aja dinesoni lawang ndang dibuka tok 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 buka. Kula bukake krek. Mm. Ngoten nggih. Nek mlebu omah ya dibuka. Nggih. Sampun kula bikak panjenengan mlebet napa mboten? Mlebet napa mboten? Dibuka nang jero hobo. ha iya. Akhirnya bareng ditenani Pak Carik rawani. Bareng dibukane malah semaput. Wo. Nggih. Lan uga citra janji ojo citra janji wong ayu Boten Kang Mas, lajeng boten cidra namung panjenengan ingkang kula tresnani lair kelawan batos. Kakang iya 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 Mbah iki lho jan fragmen ketoprak jan kok kaya telek. telek. Ayo. Eruh ae kowe Pak ayo. Ya. jebol tega gandeng marang priya liya Sinten niku Kakang Mas? Kula mboten gandeng priya liya lho namung panjenengan lho saestu. ora mung tiba tetembangan jare Priya liya niku namung bakul mie ayam. Ayo. Nggih, elak tenan. Pun telas niki wau Pak Slamet. sampun Wah, luar biasa. Saya sangat mengapresiasi sewanten jenengan elok luar biasa. Oh nggih, monggo, nggih, coba. ya mendak ra iso yo sing iso lho nggih
Oh, Mbak Tuti ini. Yo Mbak Tuti, wah ki kok gawe percaya karo Mbak Tuti monggo. Ayo. Lah musuh perangkat-perangkat iki pancen Tutik ratune. Ayo. Nggih. Mbak Tuti. Lah niki pun mantan dadi ketake mboten pati cair. Oh, gampang nek kuwi. Oh, gampang. Lah nggih, masa aku ora disawar disawur. Ayo Mbak Tuti. Ngapunten lho Pak, Oh, nggih, ngapunten salaman. Nggih. Sehat nggih Pak? Nggih. Nggih, mengke ampun lali. Nyalah yo ora Nggih to, kok. biasane pripun jenengan kae lho. Wah, iki. Lah. Kados teng mriku nika lho Pak. Ah, iki Nggih. jangan. Lagi lek Mbak Elisa mah genah diajeng lagi Mbak Tutik munggah menyel ngono malah diamput. Boten kula boten pareng. Mboten bareng nggih, Pak. Nggih. Monggo. Monyel. Yo. Biyen aku ra wis kodho jroning bebrayan kedah ing panggoda basan pancen tanpa akur betul jajakan rinosa apa saiki wis beda biyene apa saiki apa Ya jek menungso to Pak. sliramu salin saja biyen tresno saiki dak sia ora bingung aku penak Enak. iki penak gondi Sewantene kaya mau nyeli to nek wong wedok ya kaya aku. aku mung takon kula namung Takon munjuk napa, pirsa, Kang Mas? penak nggon ngendi Sewantenipun Kang Mas. swantenipun nek aku ora suwara warane tok sak solahe polahe ya penak wit kok Alah, pucuk bungu teko pucuk rambut Dadi kula nyenengke nggih Pak. biur enak kabeh Kaya pitik. Kaya pitik dipakani. Piur. tak sun marang sliramu kok aja lali marang rakyatmu Ayo.
Nggih. Aku nek dipresani Mas Asli nyawi jane rada piye. Niki gareng kula Semare Nggih, kali Bagong. kanca-kanca. Halo, Mas Slamet, ayo. Tak suwun